Jangkepi ingkang angka sekawan agenda adina. Nggih, ora ralah. Santri lulusan pondok adik. Ya, tak dereke jengker hanjang kepi ingkang angka sekawan mijil saking Laladan Klaten matur sembah suwun. Sawanipun genduk tari panda. Cakra kembang campur sari. Yo wis ngene iki. Togi audio matur sembah suwun. GM Lighting Gatot Bro video shooting Walalompong Pararompong Pararompong Pararong Ya Salam Salalala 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 wow. Yo wis. Begini Gas. Bagas gini ya Bagas. Wah, kono lagi patah hati remuk njaba remuk jero, Dik. Mulane ya. Sing lomo. Sing dijenake kebo mangan karo ya Bagas iki. Kena apa? Remuk jero ra ketara. Tak dundung jos. Rodok. Oke. Sakno menega sabar ya, Gas. Wis nek sekirane perawan ra gelem rondo-rondo lah niki lho Gas openi. Lambemu kwaput. Oke. Urung kok. Oh, lagi urung. panggilan kedua. Alah ya. Niki katenan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kanthi kawang salon waalaikumsalam warahmatullahi taala wabarakatuh. Niki sinareng Cakra Kembang. The best everything's okay. Yes. Audio napa niki? Togi audio, Dek. Togi audio. Ayo. Syutingnya apa syutingnya Mas? Gatot syuting dan Gatot. Gatot. Ya, caranipun apa niki Bali Matularu. Kok diwangsuni dhewe. Lah aku terus roh tak iki ya Mas, apa ki jenenge Mas? Tarupe. Ya. Tarup iki nek cara ngono basane Islam ta'aruf. Lho, ngono kae lho, Dik. Ta'aruf. Oh, kene pondokan Tebu Ireng kok, Dik. Sedina mulih. Ya, tebu ancen ireng ya Mas ya. Ya apa, Bas? Bojo loro. Gek cita-citamu. Kowe nyanyi Cok. dhewe tak jotos request terus. Lah kemang wis nyawar apa urung? Request terus. Ayo. Ayo. Aku sebenarnya tahu ketemu kowe lho. Kenapa? Masamu. Aku kudu nyiwel sithik wae. Asin Mas. Sakun Asin ta ora? Asin-asinan model niki ya ora apa-apa. Sesuk tangi turu lah nggone. Lah lak ngono ya guys. Lah ngono lho, Bos. Lho iki sing apa iki? Bojo loro Bojo loro apa sih. Batara Cinta? Berarti Batara Cinta urung iki. Ora apa-apa lu wong iki engko entuk cilok. Ya, oke terima kasih. Zazazaza. Bojo loro 10.000 Mas. Batara Cintane 2.000. Wis genah. Sak lagu 6.000 genah cetha. Iya, iya. Cetha nek ape ngeremok Sing dhisik kancane. Mas. Bojo loro sik. Oke, Ya. Mas Tem. Ayah. Ayah Tem. Ayah temon. Saiki aku nek nyeluk ayah temon. Sing ayahe sing kono wis gak mbek aku. Wis gak to. Wis gak. Ya, curhat ya dia ya. Kamu itu loh, pelanggaran. Ayo. Tidak boleh nakal. Soko Allah keri. Soko Allah keri. Soko. Goyang lari saya, Egolane. Keluar. Hei, ajos. Mikir bojo loro, joso. Bojo sing enom. Oh. Jaluk disayang. Sing tuwa. Banjur wakati tinggal. Ora sediunggahke. Hoyo. Sirahku petrapi sedur. Andem tresno Mas. Uga andem waktu. Andem aku. Pikir butuh. Iya wae. Pikir belanjane. Jero saiki bingung ati. So, we are, hey,
he oh he oh he so ha aduh penake sing satino kanggo sapa sing satino kanggo wong liya cakra kembang spesial bisa undangan semuanya. Terima kasih atas bahasa untuk semua mobil berbahagia hadir di kediaman dari beliau Bapak Masiran Ibu Gabi, pernikahan dari beliau Mas Ahmad Edi Suprapto dan dari beliau Mbak Jarwati. Ucapan selamat berbaru, semoga berbahagia selalu. Amin. Iyo abang biru lampune disco oh ho awak So. suruh mas mikir bojo loro bojo sing enom jaluk disayang sing tuwa jerawaka ditinggal oh ah oh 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 oh so Mas, uga anda waktu mikir butuhe, mikir belanjane, jero saiki bingung atine. goyang sayang oh oh iyo oh oh iyo oh oh he just Semang dino bali ning kene. ja he oh ah la iyo he ah tak tentu just Sing sedina kanggo wong liya. Abang biru lampune disco awak kurung mas mikir bojo loro bojo sing enom jaluk disayang sing tuwa jerawaka ditinggal sirangku putra bisa turu antem tresno pas ada waktu ayo dong mikir butuhe mikir belanjane jero saiki bingung atine soko kri mas yo oh so wait lo dino balik aduh penake sing setino kanggo sapa sing setino kanggo wong liya iyo dong sing setino kanggo wong liya jahe yo sida baju loro dipreng ya nyamuk alah ya Allah juga ya ya tenan asin mas ya ayo sing ndi gak kono dilindungi badan hukum alias BH kawan ya Dik. Oke bojo loro sampun nggih Mas Bojot nggih Everything is okay baby ya wih lulusan bahasa Inggris ya Mas lho nuwun sewu kene asine guru dosen Dik cuma ora takut-takokke ngono bae ketok oh iya pancen ra ketok ya Mas sing penting siji ya Dik apa den tak tundu jos